tahun ngarep gareng. Iki ki rumore ya, tahun ngarep garenge aku. Nggih. Dalange aku. Lho, dalange sampean garenge jenengan. Oh, simulasi sik ning ngono. Hah? Simulasi dalang kene. Contoh? Heeh, simulasi. Ning tenan kok ya ngker sesuk kok luwih payu aku titehen iki. Nyajuk awas aku. Tepuk tangan sederek. Nggih. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang kocok. Wilujeng. Hah? Mas Dalang kocok. Oh, ya ora badhe kaya ngono ku. Mboten mareng nggih, mboten mareng. Ngono karo dalang kok, Mas. Aku ya manut ta iki, Mang. Eh, ya gareng iki jumeneng. Eh, aku mbokon apa? Gareng, Mas. Lho, lho terus mbokon joget apa? Serampat, Cong. Eh, sik to. Eh, aku matak dalang iki. Lho, dalange sapa sih? Jenengan. Lah iya manut dalang to, Kurtuwasesa ana astane dalang. Setuju Bapak Ibu? Oke. Lagi iki lakon dalang kon serampat. Penonton yo damen kok. Eh, kok damen to iki? Lu pacak dalang kok serampat? Lho, dalange sapa? Jenengan. Lah iya manut Kurtuwasesa ana astane dalang, Mas. Serampatke, Cok. Seneng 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 lho dalang deh ya ampun bi ah bintang kamu kok wani karo dalang. Iya nyuwun ngapunten Pak Dalang. Oh iya kak dadi kowe apa ya. Jogete gareng iki jogete gareng khusus gareng bintang tamu. Alhamdulillah ya Mas Gareng ya. Loh, iki terus toh. Loh. Dalange sapa, Mas? Jenengan. Lah iya manut dalang no. Duk, piye? Iki awake dhewe sowan ora ijen. Heeh. Nampa dawuh saka para pepunden. Ah iya, iki uga nganti kadangku utawa sedulurku tuwa. Heeh, Mas Gareng jajak. Wah iya. Iki lagi sepisan iki awake dhewe ketemu. Ah perdana. Ah luar biasa. Ah diaturi munggah ana pepanggungan. Ah supaya ikut andil ngregengke gayengke kahanan lan swasana bengi iki. Ah iya. Disepoti serampat serampat. Ah monggo Mas Gareng jajak katuran minggah wonten ing pepanggungan. Yuk. Thank you.
Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Selamat malam. Selamat Mas malam. Alhamdulillah. Ripun Pak. Medun mawon. Ora dok nengah. Siapa lagi enggak? Oh meneng ora takon medun mawon aku kok kaget e. Lagi joget kok medun. Oh teng mriki. Engko dalange ketutupan. Ora, ora apa-apa sih sen limbukan kok. Enggak apa-apa ya Bu ya. Enggak apa-apa. Tadi yo bagus aku e kok. Ya. Penanoke. Alhamdulillah Mas Gareng. Alhamdulillah luar biasa. Ketemu Mas Akbar. Ketemu malam ini kita dipertemukan atas ridho Tuhan Yang Maha Esa. Alhamdulillah ora nyono ora ngira kaya wong ngipi. Iso pinanggih warga ageng ing laladan pundi niki wau. Weru kalih Bulak Mojo. Weru kalih Bulak Mojo desane weru. Dusune weru kalih Bulak Mojo sing kagungan damel. Oh ngoten. Heeh. Desane klebu weru ngotok. Weru ngotok. Nggih alhamdulillah. Nimbali nuhoni dawuh panjenenganipun Pak Kepala Desa Pak Yudi Santoso nggih. Ah niku kepala kelurahane kita ketua panitia niku Pak Sucitro ingkang dados lantaran kula lan panjenengan saged sowan mriki Mas. Matur nuwun Pak Sucitro dan kawan-kawan. Yeah. Ujube bengi niki sedekah bumi utawa merti dusun. Nggih Mas. Derek dawuhipun para skina, para sepuh wong urip sing apik kuwi sing gelem nguri-uri budaya lan gelem ngakoni adat istiadat. Leres. Mergo awake dhewe kinudrat urip ing tanah Jawa, kudu gelem nyukuri nikmating urip, nyatane yo gelem nglakoni apa sing dadi perintah Gusti. Amin. Nek awake dhewe mbok menawa ora dititahke urip ning Jawa, tak kira yo ora enek merti desa. Oh, ngono ya Mas. Lah yo ngono to Mas. Heeh, awake dhewe dadi wong Jawa. Mula ana acara kaya bengi iki. Mula ana acara kaya bengi iki. Mula nek ana sing nganggep kok kowe musyrik tak kira kleru tur ora bener. Oh, nek ana sing nganggep. Nek ana sing nganggep kaya ngono kuwi mbok menawa kurang pas mergo iki wis perintah Gusti Allah wong urip kon nyukuri nikmate urip. Nyatane awake dhewe manggon ning tanah Jawa, nikmate urip ya ngene iki syukur ana. Oh. Coba mbiyen nek awake dhewe ora urip ning tanah Jawa, upama diuripke ning Australia, apa ning Amerika mesti ya ora ana adat budaya sing kaya ngene. Ora ana wayang, ora ana merti dusun. Lah mula niku, mula nek ana pagelaran sing kaya ngene iki suatu kebanggaan bagi kita bisa mensyukuri nikmati Gusti Allah. Ngono ya Mas Gareng ya. Iki omongane mbahku kok nek mbuh yo mbuh ora wirang. Ngaturke panuwun. Nek manuh nestu matur nuwun. Luar biasa penontone Mas. Penonton masya Allah. Luar biasa. Jenengan nak nggih pun nggih pernah to teng Nganjuk. Luar biasa. Jernyatane penonton Nganjuk menika tolok ukur penonton wayang. Barometer penonton wayang. Tur malih Mas Dalang. Nggih nggih. Dasaripun iki karawitanipun Astabrata leres nggih, paduan Astabrata niki paguyuban terbaik nomor 2. Nggih, tolok ukur. Barometer ngisore condong raos, Mas. Ngisore condong raos. Walah condong raos bubar kok. Lah ya pasti ngisore pol ngono. Iki Astabrata iki terbaik nomor 2, Bapak. Oh, mosok ta? Heeh. Lho, kuwi nomor 1? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mas aku. Dadi iki kanca-kanca cedhak banget lho karo Gusti Allah. Oh ngono ya. Luar biasa. Tenan Mas, banget bombong rasane ngati atase wong dusun, wong desa iso sowan silaturahmi ning kutha Nganjuk. Nek jenengan teng mriki lumrah wong jenengan asline kene. Jenengan daleme saka kene pirang kilo? Walah lah war kari glinding Mas, nggonku jalan Mas Trip kono. Ciduk berarti ya? Ah ciduk banget no. Ini iki dirga larang, Pak. Nggih. Ngono kuwi kok. Upama nek larangi sithik nek aku ngono 5 jam, Pak. Nek karek ndundung iki lho. Heeh. Jenengan mau mriki ya wis ping pindho. Ping pindho? Sing sepisan taun kepungkur. Heeh. Terus iki baleni ping pindho. Ping pindho sowan rene. Mang catet Pak panitia. Dawuhipun Mas Akbar Wopah Jagungan teng mriku insyaallah yang ketiga gratis. Sik, kapan aku muni ngono kapan? Nggih, Pak, nggih wau teng mriku lho, teng njen Mas Anggrawo lho. Ora yo, mosok aku ngomong ping telu gratis, kowe aja tumbak susuan karo rombonganku wong pirang-pirang. Karone lho Mas, wong urip kuwi kudu duwe prinsip apa meneh seniman. Seni kuwi nek dituku larang ning nek dijaluk wehno. Lho bener. Lah bener ora? Bener. Taun ngarep jaluk mawon Pak nggih, ampun dituku. Sik to, sik sa. Aku yo ora muni ngono, aku ora ngrumangsane ora kandha kaya ngono lho. Mosok to? Ora, lha kapan aku muni ngono mong? Iku jagakno panitia lho Mas. Lho. Sing ngomong nek kowe dhewe lho, rombonganku wong pirang-pirang iso ngomong gratis-gratis dijaluk wae. Apa rep merongos kanca-kanca?
budal dhewe ora bayaran ngono. Tak tanggungi aku, Mas. Oh, lagi. Tak tanggungi aku nek gur perkara dhuwit ya hal-halah. Aku ki anake dhuwit putune bondo buyute bang. Sugih-sugih wong sak pro dadi ya iki aku. Loh, Mas Gareng. Alah hotel pirang-pirang. Heeh. Kanca-kanca nek dolan paling ning Anjuk Ciduk, ning Medion apa ning Batu Malang, aku nek dolan ning Amerika, Mas. Loh. Alah aku nek nyadus ning Prancis entuk kusalin katokane ning Inggris kok. Loh. Saking wong sugih, Mas. Aduse nang ndi? Prancis. Nek katokan Inggris. Loh. Lah Prancis ning Inggris apa ora kontal kantul? Ora iso. Loh, lah kok tutupi Ciduk. Masa rumangsaku wong sugih ujare mbok tanggung mbok tanggung ora apa-apa Mas ning sing elek mung siji Mas apa kuwi hobiku. Oh hobimu apa Mas? Ngapusi. Lah ngono kok dibanggake ngono kok disombongke iki lho. Iki kok omongane yo ngapusi. Heeh. Iki uga perkenalan nek aku taun kepungkur nak pun nanti sowan mriki to Mas. Nggih leres. Nggih nek niki panjenengan Mas Gareng perdana. Perdana tidak ada mriki. Salahnya, tidak ada dosanya jika jenengan mengenalkan diri. Leras, namanya mas. Siapa? Rumahnya dari mana? Okay, statusnya siap. Apa? Okay, menempuh siap. Pendidikan apa? Okay, siap. Saurono. Okay. Nggih. Nek tepang lihat di wano orang bilang tak kenal maka tak sayang rak ngono to Mas. Ayo no inje gandeng aku lagi rene sepisan iki pun disekseni para warga ing laladan perulan pundi mau bulak mojo bulak mojo. Mm-hmm. Janji bengi iki gandeng aku rene sepisanan perdana kula mboten badhe mikir bayaran Pak. Hebat nek iki luar biasa. Nek mau sampeyan makane aku mung salah nek iki jenengan dhewe ya. Aku dhewe. Kesadaran ya. Disekseni Kyai Weru sak Mbulak Rejo. Mbulak Mojo. Mbulak Mojo. Heeh. Bengi iki khusus bengi iki nggo golek seduluran gak bakal kula mikir bayaran. Kok kendelmen lho sampeyan? Ben dipikir panitia dhewe. Mulut tak kira ki nek mentingne seduluran ya kabeh ki dipikir panitia. Lah iya lah nek aku kon mikir kok aku arep melu panitia. Heeh. Wong aku tak kira ora apa-apa nek ora dibayari tak kira. Alah sesuk mekar. Masa Gareng itu mekar? Aku ora bojoku sing rewel iki. Entahlah padha ae. Mek 5 juta setoran 1 selawe kok asem. Akeh men to ya ya. Mas Jee, Gareng garek iso. Ndang lanjutkan. Nggih kula Gareng jajak wingking saking Purwodadi Grobogan Jawa Tengah. Status sak menika sampun omah-omah. Alhamdulillah pun patutan lari setunggal setri umur 4 tahun. Terusan apa ya pendidikan terakhir. Aku ning apa sekolahku ya. SD wis. SMP wis, SMA. Oh, SMA. Kuliah yo wis. Oh, kuliah yo wis. Yo lulus. Alhamdulillah. Kulot, Mas. Lho. Kumlot to? Kok terbaik lho, terbaik. Lah yo nilai terbagus itu. Kumlot iso kulot-kulot sak iso sak ngisore kok, Mas. Kulot iki katoki. Lah yo aku sak ngisore kumlot. Oh, iya. Sak sore katok. Luar biasa. Mas Gareng jajak kenapa kok enek embel-embele jajak? Lho. Kuwi apa jajak ya apa? Heeh. Nek bae warga kene ben ngerti. Keparingipun wong tuwa dipun paringi tenger utawi asma utawa jeneng Didik Sudrajat. Ning wong desa kuwi jaman aku jek cilik rak pelu nek nyeluk ora Mas Derajat ning Mas Jajak ngono lho Mas. Oh. Terus dadi teko gedhe nyeluk Jajak ning alhamdulillah. Dari nama Jajak iso jajak kutha-kutha sak Indonesia. Wah, maksudnya jajak dadi tanggapan. Ora. Lho lek jajak rosok. Ngono kok. Mas Didik Sudrajat jenenge? Injih. Wah, yo apik lho jenenge, Cek. Aku kok Dik, coba apik jenengku yo bagus kok. Weh. Iya ya tak akone meng pas nalika rupane durung di apa kuwi? Celoneng-celoneng putih. Ya aja dirupak-rupake dalang bagus kok ngarani kancane kok rupa. Wajah Pasuryan. Ngono lho. Pasuryan ora sak karo melet kemayu nek ra umum. Wajahe durung di oneng-oneng putih Gareng. Oh ya jek enom. Aku kok dek ngono ya ora sah mbok pamer-pamerke. Aku wong ngalelah lembah manah ngene iki lho Bu. Bot-bote gur golek duwe upama ra iku ora tak orek-orek nek gur dalange jauh Bu. Maksudnya nek ora macak Gareng. Ora macak Gareng. Heeh, kuwi wajahe karo aku. Lah karo dalange jauh. Ganteng kowe. Ganteng kono. Oh. Aku pengen muni ganteng aku ora bayaran mau ngejak kono kok. Saya tak urus Mas Gareng. Piye neh? Kok iso njajak iki
pamre dongane wong tuwa ben iso njajaki ndi-ndi tanggapan ning ndi-ndi panggonan jajah desa milangkori sekeh omah dienggo i ngono kae lho Mas. Heeh, berarti iso dibagakan orang tua ibaratnya tanggamu arep maido kowe iki isin. Alah-alah Mas. Mergo sampeyan iki wis njajaki ndi-ndi mergo saka dongane wong tuwa ngekeki sampeyan jeneng Didik Sudrajat, derajate dhuwur mergo njajaki ndi-ndi. Bener Mas. Aku niki bar padu karo tanggaku. Dudu. Ngarep omah. Heeh. Penyebabe? Elek-elek kira aku di sekolah ke wong tuaku. Iya no. Aku sekolah ngantek lulus sarjana. Sarjana. Bareng mulih lah kok aku nggareng. Tanggaku ngarep omah semonto. Halah ora mimbu oleh sekolah dhuwur-dhuwur tunggane balik sekolah ra dadi pegawe guru dia digareng. Tangeh lho nek iso sugih. Dece ngono karo tanggaku Mas. Loro ati. Loro atiku. 2018 kuwi. 2018 eling-eling teko saiki. Cek loro ya Mas. Tak parani ngomahe. Halen ono pisan kasunimu aku ngono. Halen ono tembungmu. Ngarani aku ra iso sugih tangeh rak ngono. Titenno tak buktikan 5 tahun lagi ya. Padahal mau ngecene 2018. Alhamdulillah pangestunipun wong tuwa karo pangestunipun para tamu 2023 Mas. Tahun kepungkur. Alhamdulillah. Tak warani neh. Parani no pembuktian. Tembungmu mbiyen piye? Baleni neh aku. Tangeh nek gur dadi garen nek iso dadi wong sugih. Langsung tak jawab Mas. Bener omongmu aku. Kok iso bener iki lho? Lah nyatane ora sugih-sugih. Lah ngono ngopo mbok parani neh ya gur memastikan nek bener ora duwe isin rumahku. Alhamdulillah iki lho delon penonton pirang-pirang sampeyan ngene iki ibarate anu Mas apa itu ibarate ana tembung to apa golek ana jeneng dhisik engko jenang mara dhewe. Aku jane urung tuyan jenang kok. Jenang mbahku sing urung wis ra tedhas sego tak kene jenang kok. Mosok aku mbok wae jenang. Ibarate sampean ning Nganjuk baru beberapa kali ibarate babat-babat dulu. Dadak babat sing dibabati apa to Mas? Mas. Kayu sentek resik saking omahe dadi tembok sing dibabati lho apa? Jogan ora resike ngene wis ora enak runggut babar blas. Maksude ora usah mikir biaya. Sing arep mikir sapa kan ini biaya dipikir panitia kok iso ngeyel kowe iki lho. Maksudnya ki biaya ya kok uangel men to. Maksudnya ki ngene iki lho, maksude aja mikir dhuwit, ya to? Aja mikir dhuwit. Ibaratnya sampean nek wis pentas ngene di akeh sing tresno karo sampean, engko sampean engko nek regoi nututi dhewe. Kowe ngenyek aku. Lho. Kok iso ngenyek iki sharing. Lah kok ora entuk mikir dhuwit, mbok anggap aku ra di dhuwit. Lho. Mas kok iya kok. Maksudnya kita aja mikir biaya teman-teman. Bener Mas, wong urip kita aja gur sak mongso sak obah sak kerembiah kok sing dipikir mung duwe. Nek iso sak obah sak polah kerembiah sak obah golek ana berkah mbok menawa saka berkah kuwi awake dhewe nambaran saka Gusti dadi wong sing uripe kebak barokah. Amin. Tuladane ngene Mas, tuladane. Dioya kaya ngopo nek awake dhewe sangune pancen mung gelas, entuk banyu sak ember sing digo balik ya mung sak gelas. Sak gelas. Umpamane aku nyambut gawe kok bayaranku kudune kok 200 dilalah bengi iki entuk 100 mbok menawa sing 100 karo Gusti Allah dijoli seger waras. Amin. Ning enek sakala mangsa janjane kaya jenengan mora perkara rego dindunan wae. Janjane upama jenengan kok kudune bayaran 100 dilalah kok njaluk 200 karo Gusti Allah sing 100 kuwi dijaluk mbok dijoli saka kesehatan mbok dijoli saka liya-liyane masalah. Mula wong urip pira-pira nek disyukuri muga-muga berkah. Contone aku lho Mas. Wee. Aku gareng iki gareng sing sarwa cukup. Keluargaku tak cukupi kabeh Mas. Aku omah-omah wit taun 2019 teko iki alhamdulillah bojoku urung tau nek ora kecukupan kabeh tak cukupi. Contone lagi diingi. Bojoku kancane do tuku montor njawil Mas, kancane tuku montor Nmax aku mbok ditukokke. Ora usah dadak ngenteni sesuk dik saiki. Piye Mas? Cukup ya Dik, cukup. Sik. Tanggane do tuku gelang Mas, aku rek gak mbok tukokno gelang ora usah sesuk Dik, cukup ya Dik, cukup. Diangkrik iki wong sing sarwa kecukupan. Kok tembungmu ra penak ngono to? Kok ra penak ngopo? Uripmu ki po prinsipmu sarwa cukup. Mana to? Iya. Upamane kaya bojomu. Bojoku. Roh tanggane tuku montor Nmax. Montor Nmax. Sambat ning sampeyan. Sambat ning aku. Mas. Montore kancane anyar. Iya, Dik. Aku njaluk montor sing kaya kancane. Cukup ya, Dik, cukup. Mas. Tanggane tuku gelang, tuku kalung. Aku ya pengen gelang karo kalung kaya tanggane. Cukup, Dik, cukup.
Alhamdulillah bojoku iso nampa tukas saiki blas ra ndek apa-apa. Bojo ora tanggung jawab kowe. Ibarate ngono kuwi disembadani, tegese cukup iki ditukoke. Sing nggo nukoke apa iki aku rum cetha kok. Jadi sing mikir panitia. Lah mulo kuwi panitia ndang digenahke kok gak ana sing genahke blas. Wis, aja wis melu aku. Oh melu kono. Ha iya no. Kok kono piro, Pak? Kowe iki ngece iki, nek iki ngenyek, mbok kira aku anu dalang sing seneng motong, pamane kok dhuwur grojok-grojok tekan ngisor kricik-kricik. Sing roh sapa petuk lagi pisan ya, Pak. Aku lak kudu ngono critane wong-wong kuwi. Lho, wis mbok kira nyileti bayarane kancane ngono. Oh, mangsane. Ora, ora. Lah, ora usah nesu. Ngono mangsane kok. Masaku. Lagi petuk pisan kok iso ngarani sing ora-ora. Iya, ya ora usah galak-galak. Tak cipok meteng. Wes luar biasa. Lho, nyapa? Mosok aku dicipok. Ora maksud iki tresno karo sampeyan. Tresno muga-muga dadi seduluran ya, Mas. Amin. Amin, amin. Ya, ayo sing bangku ndongakne apa, Mas? Ndongake mugi tansah gemah ripah loh jinawi murah sandang murah pangan adoh saka syukur sakit bilai lan mala bencana siningkira. Saka etan balingi tang saka kulon baling kulon saka kidul baling kidul saka lor baringe lor. Sak paran-paran sak dalan-dalan entuk kawilujengan nyandunga sekar cepaka mulya manggiya yuwana Basuki bagya mulya widodane ring sambi Allah. Amin Allahumma. Amin. Wah luar biasa. Amin gak semangat to, Bu. Bali ini nek dongane wit awal. Amin Allahumma. Amin. Ngono lho. Sik dongane wit awal dibaleni. Ben-ben kompak desa balen pisan kase. Sing mulo cempaka mulya barang lho. Cempaka mulya terus nyandung bata mulo. Nyandung cempaka mulya. Lah ya aku rapal balen desa pisan kase kok nak kompak. Amin kabeh. Heeh, desa. Yo po aku mang donga-donga yo. Nek sastramu apik kok. Apik ya apik yo lali kok yo. Ngono iki spontanitas kok Mas. Masa kon baleni. Kon baleni angel ya wis. Ketemu. Enggak maksud iki dongane kaya wong dalang ngono lho dongane. Alah alah ora usah mbok pamer kene-kene. Lho. Piye to? Aku rong roh tenan to iki. Alah isi pro dadie lho rektore sapa? Alah alah. Hah? Apa? Isi pro dadi. Isi Institut Seni Indonesia Purwodadi. Lah. Ngono sik to, ora enak ya. Enak. Isi ki enake Solo, Yogyo, Bandung. Alah. Kok iso kon Purwodadi barang enak iso isi lho. Eneng, Mas. Rektore lho aku. Dosene bojoku, mahasiswane lho sitok anakku dhewe. Lah ngono kok disombongke. Isi sing jurusane pedalangan karawitan tari kuwi. Mosok enek Purwodadi. Oh, nggonku pertanian kok jurusane. Lah ngono kok seni lho. Seni menanam padian ya enak to, Mas. Oh iya. Biyen tandur yang ditoto karo mundur sakniki kan modele jejer legowo kae, ditandur karo maju leres mboten mriki enak. Ora enak wong kene guru brambang kok. Kene malah mesin doan. Malah mesin. Luar biasa. Dungane mlo aku sastrane kaya kaya wong dalang ngono. Alah aja-aja. Aku nek ndongakne ora runtut kaya ngono lho bosone. Coba nek jenengan ndongakne piye nek ndongakne. Nggih ya muga-muga dusun kene baldatun ta ibatun walaupun gofur. Oh ya selumrahe dungane kiai ngono kae. Oh iya. Sampeyan iso kaya sastrane apik nyandung cepaka mulya. Lha ngene kak sastra sing endah, sastra sing apik kaya dalang. Alah aku tak baleni mbok tiru. Gak iso wedi kesaing iki lho. Ya ora kok wedi kesaing. Heeh. Nyapa? Aku kalah bagus mosok engko kalah pinter. Orane sik ta. Orane ngono. Engko sampean gek-gek dalang ning macak dagelan. Dalang ning nyamar dagelan. Alah rasah ngono aku isin, Mas. Lho. Kok isin iki piye maksude? Alah ning endi engko wis do ngerti aku kok, Mas. Lho. Wong kene? Alah wong kene ya do ngerti. Sopo to sejatine gareng jajak? Alah anggere nek tawuran ya aku dalange, Dik. Maksudnya ini dalang wayang kulit orang kok dalang kerusuhan mas aku rumangsaku ini bloko suto blak kutang terus terang poros bloko suto blak kutang terus ketok nah terus terang kok terus ketok nah yuk nek terang ketok jujur wae niki Mas Gareng Jajak niki nate nyecep ilmu wonten isi Surakarta jurusan pedalangan ketitik tepuk tangan kok guru yogone tok sing tepuk tangan ya malah wedi ya kok gawanmu gegek yoga ku iya ketok cacah orane ngono mawe aku sampean WA to Mas Akbar mengke dalu nderek ngrusuhi terus tak pencet kontak wo Mas Gareng Jajak kok grup yang samae alumni pedalangan isi Surakarta berarti sampean nate ora ketang sedelok utawa lulusan alumni jurusan pedalangan isi Surakarta jujur ya to
Dalangan to? Ayo. Tepuk tangan ngrene engko. Yo piye yo Mas Awi jane isin. Terus kok merendah ngono? Ora merendah. Contone jenengan lulusan Institut Seni Indonesia ing Surakarta jurusan pedalangan balik nyanganjuk dadi dalang kondang. Amin. Lu bareng aku. Mm-hmm. Lulusan Institut Seni Indonesia ing Surakarta jurusan pedalangan balik gareng. Loh gini Mas, ibaratnya wong lulus sokok lulus tekan kampus sih ora diajab tidak diharapkan dosene kudu ibaratnya dadi sapi kabeh bodoh kabeh dadi wedhus kabeh ora beda-beda ning tujuane tetap seni dan budaya enek sing dadi dalang sing kondang enek sing dadi guru mulang seni budaya enek sing dadi kaya sampean dadi gareng-gareng itu dapukane wayang. Wayang kan jurusannya pedalangan. Ini penak dalang Mas. Lho kok penak dalang lho? Cek molas yuto. Garing sewengi 350 ya Bu. Mangan jobo. Ijek mangan jobo ya. Aku wae lurung entuk. Aja ngono. Dalang ki angel lho, ibaratnya pucuk rambut nganti jempol sikil 6 jam tidak berhenti. Lah ning kan mentale iso ditoto Mas. Lho kok mentalnya ditoto? Lah madhepe rono lho gak berhadapan langsung karo audien beda nek dagelan Mas. Uh-huh. Berhadapan langsung ini gak duwe mental spiritual sing kental amoh Mas, ngeblak lemah kasep mah loro mah lor kidul lor roro iku ngapure. Ibarate dalang iki penak mergo ngadepe debok. Oh. Ora menghadap penonton. Oh. Rekoso dagelan Mas, madhep nonton ngene iki lho. Wong semene nyawang aku kabeh ngerti masyaallah gumun. Lah tontonane ning kene kok iso rumangsaku. Ya jan nek pancen iso isi Surakarta jurusan pedalangan ning dadi gareng. Tuduhno ora keteng sak iti ibarate banyui sak cipratan, ibarate banyu sak cidukan. Apa tuduhno apa arep apa suluk sabetan anta wecana. Ngene lho Mas. Piye? Aku ki piye? Aku iki pekewuh Mas. Pekewuh apa? Mas Gareng jajak dikongkon dalang setuju napa mboten? Suara rakyat adalah suara Tuhan. Nuwun sewu panitia, niki ampun lunas dereng. Maksudnya nek dereng, kula apa mongkon garing mungkin bayarane separuh garing kula nggih. Dalang e. Piye? Ibaratnya upama durung lunas. Durung lunas. Uh-huh. Nek nganti aku kon ngicipi dalang, yo bayare sing parung go garenge wong kon dalang kok. Wis lunas kok. Nek wis lunas. Lho, lha engko gak bagi ya aku. Yo gampang perkara dhuwit aku karo sampean napa. Ngene lho Mas, ora kok perkara mbuktekke lan mbuktekke aku iso lan ora niki ora kok ngono. Aku rikuh karo pekewuh. Lho, iku pekewuh iki apa? Perkara. Nek nganti ku aku njajal mayang gek ternyata apik aku sok ben nek sing rene aku dak kowe gelo. Wis jajal bayangno perasaanmu piye? Mongko kowe wis pindho. Aku terima tahun ngarep nek nanggap sampean aku tak gareng. Tenan lho nggih. Mang tulis Pak Panitia, besok tahun ngarep sing dalang kula, sing gareng Mas Akbar borongane 2.5 juta Pak komplit niku. Wedi. Iso murah men 2.5 juta itu. Wis ben wong ora payu kok lapo. Ibaratnya aku tahun ngarep gareng. Iki rumore ya, tahun ngarep garenge aku. Nggih. Dalange aku. Lho, borongane dalange sampean garenge jenengan. Oh. Simulasi sik ngono. Hah? Simulasi dalang kene. Contoh? Heeh, simulasi. Ning tenan kok ya sesuk kok luwih payu aku titehen iki. Ngajuk awas aku. Tepuk tangan sederek. Nggih. Oh ya, ben kaya gareng ya. Tepuk tangan. Monggo Mas Dalang. Mongko pakliran kuwi nut jaman kelakone dawuhipun almarhum Ki Mantep Sudarsono. Pakliran wayang kuwi nut jaman kelakone. Tuladane gawe sanggit garap lakon bedol kayon terus limbuan kuwi ya entuk. Entuk. Bener ora? Bener. Dedok dedok dedok. Waduh dedok dedok dedok. Ki dalang kocrok opo piye to iki? Ayo dalang nut jaman kelakone kok di. Iki apa serbek apa-apa? Dol kayen ya yakong to Mas. Ngawur dalang. Iki garenge rung metu ya. Urung. Ya wis kene sik. Klasik.
latihan. Bedol kayone kuwi nganggo ayak wong, Mas. Enteke tungjah tak tung tak tung ayun-ayun. Iki ringan model piye? Alah garap, Mas. Kuwi ora mung garap blas. Iya, iya, iya. Iki jenenge nuk jaman kelakone. Iya, iya, simulasi piye? Nggo taun ngarep aku dalang. Aku gareng. Iya, iya. Borongane piro, Mong? 2500. Oh, iya. Eling-eling ya, Cak ya. Bedol kayon ayak wong terus tundah tak tung tak tung dadi ayun-ayun. Oh, iya. Ora usah nganggo irama dikirongi. Oke? Oke. Iramane tanggung mawon. Oh, iya. Tanggung jawab. Silaturahmi ning laladan nganjuk iki ganteng awake dhewe ora ijen iki ana bintang tamune gak ora enek wayang kok langsung limbukane lho garengipun cok heeh serampatke ya garenge jumeneng aku mbokon apa gareng Mas lho lho terus mbokon joget apa serampat cok eh aku mata dalang iki lho dalange sapa sih jenengan lah iya manut dalang to Purbawaseso ana astane dalang setuju Bapak Ibu. Oke, lagi iki lakon dalang kon serampat. Penontonnya damen no. Eh, kok damen no iki? Lu pacak dalang kok serampat? Lho, dalange sapa? Jenengan. Lah iya manut Purbawaseso nastane dalang, Mas. Serampatke, Cok. Ah, ngaturke sugeng dalu para pamirsa. Seneng. Seneng. Seneng lho. Dalang kok iki. Ya ampun. Iya, nyuwun ngapunten Pak Dalang. Oh iya, iya. Kak nanti gue apa ya? Jogetnya gareng iki. Jogetnya gareng. Khusus gareng di tentang gua. Alhamdulillah ya Mas Gareng ya. Loh, iki terus toh? Loh. Dalange sapa, Mas? Jenengan. Lah iya manut dalang no. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang Kocok. Wilujeng, hah? Mas Dalang Kocok. Oh, iya ora badi kaya ngono kuwi. Oh, mboten mareng nggih, mboten mareng. No, karo dalang kok, Mas. Aku ya manut ta nggih, Mang. Nggih. Kok aku ora bayaran. Nggih nggih kados pundi Mas Dalang Jajak nggih kados pundi aku pokoke wae Mas ora aku bar iki kok nesu ora nesu ngene apik aku wayangane piye lho dalang ya dalang no berarti ana limbukan ya ana critane no suluk tantang-tantangan perang ya iya we perang ne wayang gak lha apa aku bi kowe lho iso yo wayang dadi dalang ngedep kelir ngedep debok kok aku kelingan Mas kelingan apa biyen jaman aku nom-noman iki untuk bojoi gara-gara lomba perang
Duh. Sing menang tuh bojo paling ayu dhewe, alhamdulillah Mas. Heeh. Uh-huh. Bojoku elek wong kalah. Ngono diumone. Perang-perang apa? Wayange apa? Wayange kulit to Mas, wayang kerdus ya tugel, ngawur. Maksudnya ki tokohe. Lah ya genah no wong lek kok wayange apa kok genah semene wayang kulit kok tak teko. Anoman musuh sabrangan apa? Musutan kali yo kenek rasa nyabrang. Tak jupuke wi anomane wis ana. Sabrangan iki. Bae dadi dalang di peniti ya penak. Masyaallah. Di penyimping. Kok dadi gareng dadi peniti to aku ki bareng kok akeh men sambene. Ora apa-apa engko tak imbui 50. Hei. Sing imbui malah kono. Wah. Ki apa sih? Suluk apa? Suluk Mas. Oh. Cengkok isi purwo dadi. Iya. Yeah. Paham toh, Cok? Ya. Tepuk tangan. Oh, sik urung isi lu wis tepuk tangan lu. Cwangkahan grosa sumbar. Lindu bumi goncang kanjeng. Kumaludo kati guntur ketop. Omo pengkang calon ini Mbak Lumena Mbak Lumena. Oh, ini suluk cap damen gitu tapi suluk kok nganggur dalu tang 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 tutu dentak tang suluk sing merabu sing berwibawa dalang kuwi kulinio sregep sinau nyawang ngendinding gon ben banyak khasanah budaya iki cengkok isi purwo dadi kowe iki ra ngerti suluk kok. Iya nggih Pak Dalang matur sobomu urang adoh. Iya iya original iki. Iya tuhusan Wisnu Bathara arsa hang lebur bumi ong ong telah kening kalam yang agar pandang muntar ingon lir ke gunang surat coting tanpa jangka serang pacaring kok ranggo tantang-tantangan sik to? Eh? Kok langsung mati ranggo tantang-tantangan sik? Oh, alah kowe kira ngerti ya, Mas. Lho, ora ngerti piye? Anoman kuwi satriya kondang perwira yuda. Tangane atos ngampleng pisan langsung semaput. Lah kowe karo anggota perang kesuwen, lah kuwi ra ngetokno nek Anoman kondang no. Kuwi dalang lumuh kuwi. Alah ya kowe sing gak jos. Anomane kondang-kondange wayang tangane atos sikile mantep kok. Lah penonton kadung ngenteni tantang-tantangane kaya apa perange kaya apa. Lah kok Anoman gak ketok sekti. Kowe iki mudeng ora kowe. Karo anggota mang dadak suwen. Oh, alah kaplok des mate wong iki wong kondang. Oh. Oh, alah. Alah. Berarti ngono e ora sanggup perang ya. Ora, wis wong kondang kok. Lah nek cara ngono wayang bar jam 1 no. Lho, ngono kuwi karek pinter-pinter kowe to, Mas. Oh. Maksudnya pinter-pinter ini? Ya ini gak semaput dong. Semaput? Tambah ini udah neh ngono. Diantem neh? Semaput neh. Semaput neh. Terus momennya waktunya jek turah? Ditambah ini neh. Gue urep neh. Saya tapi wayang apa? Wapus kesemas itu tambah ini urep neh, tambah ini urep neh lho. Alah, alah gue urung di bojo nih. Jika bojo ya aku lho Mas Bar urep neh. Oh, alah racus blas woi. Mula banyak belajar dari saya. Aku ngakoni kok Mas, aku jek Joko Ting Ting.
Mula perlu banyak pengalaman menyerap ilmu kepada sampean sing wis duwe bojo. Lah ngomong to. Joko Ting-ting, aku dek wongo lho masyarakat Mbulak Mojo, masyarakat Meru sing ngerti. Akbar dulon, apa nate? Dalang Akbar krungu, dalang Akbar gendaan, ora nate. Dalang Akbar kambon wong wedok apa nate? Ora tau krungu. Aku ora tau krungu, Mas. Heeh, ora tau krungu ta? Sampai ngono piye, Mas? Heeh, mergo primpen. Heeh, mergo aman. Heeh. Primpen. Primpen. Mula aku njaluk ilmu nyang kowe. Lho, aku nek petuk Birgita lho, ewah aku, Mas. Bir kita sinden iki? Iya. Penyebabe pekewo. Lambiku rasane ijek, Mas. Tak tumpuk. Iya, aku nek petuk Birgita iki ewah aku. Lambemu rasane ijek, rasane ning lambe ijek ana rasane wae. Aja saru. Ki di live streaming konotasimu negatif. Kok iso negatif lho ning lambe rasane koyo ijek. Lah ditau dikaplok sendal kok. Oh. Akhirnya. Masang dikapakno. Yo pikiranmu sing elek Joko kok pikirane ngeres. Oh iya. Oh. Kayak wong primpen. Wes ya? Wes ya? Heeh, aku yo ora ana hitungane rek suwe-suwe. Wes ngono ae. Wes ben joroh kondang ya Pak Anoman ya sekti ya. Sekti. Kok nek perange kok suwi berarti ya. Maksaku wae. Lindu bumi piye mengko. Kok mbok tiru? Ora. Apa kok tiru? Aku ndonga ditiru, wis kok ditiru perang ditiru. Heeh heeh heeh. Mari yo bejane menang kowe. Aku gur kalah bagus asmu. Sik to, ngarani apa mong? Nek petuk bir kita pakai apa mergo? Bibirku jek ono rasane. Iya. Kon ngadeg no. Sopo? Ya bir kita no. Ya pokewo no. Lah pokewo e. Lah mosok aku bar dikaplok sendal kok ngakon. Ya aku. Lah wis kon ngono. Ya Mbak Bir kita, ayo nah, berdiri ya berdiri ya ngancani Mas Gareng. Ki dalang jajak. Sepotara cok. Yo yo yo. Ini kok tak arani pengkrawit apik. Pengkrawit kok ora pengerten blas. Sinden lho lingguhe ning kono. Jumeneng lho gur tuwa kene spotmu ya dawane ra umum. Lho. Ya ben sinden iki golek keringet. Heeh, ben ora kademen iki kan adem. Nek ketok golek keringet kademen, ya medun sik mubeng rono to, Dik. Kok teko kene pas spote bang. Ya kesel nek lek medun. Lah ring golek keringet. Iya iya iya. Kok berarti spote gak entuk dawa-dawa. Contone spot sing gak dawa iki piye? Kowe munggah ya, entuk tak tok dodang, tok tok dang tok tok jam bar wis ngono lho. Dijajal ya Mas ya. Piye piye mong dijajal balenan. Lah ayo lali neh wis. Iki aku pamane duduk iki sik. Kita hadirkan satu artis yang cantik nan jelita dengan khas suara merdunya cantik orangnya. Pernah tenar di masa kemerdekaan yang pertama. Kita hadirkan. Suwimen to. Kok iso masa kemerdekaan zaman Londo ya. Kowe gak Cina mbiyen. Ora. Ada gerak ayu. Sopo jenenge? Nek Mbak Bir kita ngono kok iso. Mbak eleku Bir bintang. Hei. Senengan kuwi. Kita hadirkan ayu Bir kita. Wes ngono wis kok kene kok iso bingung lapo. Kok elik men to? Ora pokoke eleke Mas, ini tanggap situasi dan kondisional. Engger tungcrut ngono to. Ceret ngono to Mas. Kok mak ceret. Wong terakhir lagi mules kok. Makasih ya Mas. Selamat malam Lejeng Dalu. Nggih, Lejeng Dalu Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penonton ini sik semangat ya. Oh, Pak. Semangat, semangat. Ya Mas Garing ya Mas ya kademen iki penonton ini sik ngematke Pak Dalang, ngematke sampean ini hebat berarti warga ning Weru. Tenan tak akoni warga iso kumpul menyatu guyub rukun iki gur nek nonton wayang.
jajal nek kita anggapane ora wayang ana sing gelut, ana sing tukaran, ana sing waduk, ana sing ringkih. Lah nek wayang lho pinarak jenjem, lenggah mirsani anteng, penonton yang baik dan kondusif. Upama ora seneng paling adek balik karo rasan-rasan. Lah nyapa rasane? Diapure kudu ditanggap. Kuwi nek ora seneng. Nyatane seneng ya do pinarak to. Kaya bengi iki alhamdulillah. Ayo menyapa warga masyarakat. Niki acarane bersih dusun, Mbak Bir. Ngagem pantun kemawon nggih, Pak. Loh, pantun boleh. Bener iki calon guru iki. Tuku melon karo aki. Mesti kelon iki yo. Hei. Atapok. Live streaming saru ra entuk saru. Ya melon iki. Yo rong mesti to didengarkan dulu. Aku nek rokene kudu wae. Hei, kudu apa? Kudu semau omongan wae. Oh iya, Ayo tuku melon, tuku melon. Tuku melon karo aki. Para penonton mugi panjenengan kathah rejeki. Amin. Terus aku ya duwe pantun kagem Pak Dalang, Mas. Apa itu? Gong ene ya. Ha dipantuni nok ayo sampe ya. Pantun ya. Ke Semarang terus ke Mekah. Apa itu, Mbak? Pak Dalang ayo kita menikah. Hei. Loh, kan statusnya kita kan ya sampean wis wisuda iki ya wis lulus ya toh. Ayo arep sawaran apa kowe? Kita ora terima ngono kita. Lah kok gak terima? Oh, alah kowe manasi aku toh. Lah, jare wis duwe bojo. Aku ki duwe pantun ya Pak karo Mas Gareng. Soalnya aku makane gak seneng karo Mas Gareng ki ya ngene iki lho. Jajal tak dungokne. Tuku sego goreng ning pilang kenceng. Mas Gareng ra iso ngalor. Ra iso mancing maksude ra iso mancing. Ra iso ngalor karo mancing lho. Ora maido Pak Bu. Piye Mas? Biyen seneng aku tak tolak rek. Mula ya ngelek-elek aku terus ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, aku los modele. Sampean Mas, sampean iki apa effortmu ning aku apa? Pak Dalang iki lho effort-e. Astabrata ya nek kepanjangane, ngerti gak? Apa? Aku sayang Birgitta Ayu. Ha, lan. Piye Astabrata? Aku sayang Birgitta Ayu, pas to? Oh, sampean effortmu apa? Effortmu apa? Gareng laras ya apa? Serah payu Mas, Mas gareng laras iki. Grupe jenenge apa Mbak Bir? Gareng laras. Ngawur. Lah, aku ndek grup dhewe. Apa? Madya Palastra. Madya Palastra opo kuwi? Madya ki diantara Palastra ki mati. Dadi kerawitanku setengah mati. Ora payu to ta? Ora payu iki. Lah piye? Enek grupe ora tau tanggapan. Ape diarani nek gawe grupe nyatane yo latihan. Piye jajal? Sing penting latihan terus. Sing penting kumpul. Wis setengah yo dong. Nangga pecampur sari. Dikancani Mbak Bir iki lho. Bir jeneng dalu no. Nggih Mas Gareng, lama tidak bertemu ya Mas. Bocah kok ayune kaya ngene. Iki anake wong pira? Hei. Anake sapa? Anake sapa? Wis anake wong pira iki urunan. Wong nek pendidikane rendah ngene iki kok, Pak. Lho nek wong tekok karek nyauri kok nesu-nesu. Ora nesu lho gunane sama anake. Lah nek karek tak tekoki anake wong pira jawab piye? Loro. Lah ya rampung to perkarane, kok dadak nganggo nesu. Wong aku anake wong sak desa ora geger kok. Lah kok anake wong sak desa. Akeh men to? Akeh men. Kok akeh men nyawur kowe iki. Lah piye? Pak aku main gedangan, ibuku gedangan, padha-padha sak gedangan sak desa kuwi lho. Oh iya. Anake wong desa gedangan. Aku pikir rucak kak. Iya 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 iya. Aku berarti kurang pinter ya. Bocah-bocah iki gur menang ayu karo ganteng asli. Weh. Kurang ajar. Iki nyuwun sewu ya, ora kok umuk, ora kok takabur. Apa? Aku lulusan SSN, sarjana seni. SSN. Mbak Bir kita kemarin juga baru diwisuda menjadi sarjana seni, lulusan ISI Surakarta jurusan karawitan. Kemarin baru saja diwisuda. Kok iso ngono-ngono kocluk? Saiki titel iso dituku, Pak. Nggih. Angger gelem mangkat karo bayar SPP rutin ra yo lulus. Nek sampean pinter tak bedheki, Mas. Bedhekno. Bedheki. Donya wis sak durunge nek donya aku wis bedhek-bedhekan kok. Lho, karo sapa? Iya iki. Goblok aku malah ketok gobloke. Ayo, bedhekno. Nom-nomane Raden Janaka iki sapa? Nom-nomane Raden Permadi. Iya. Nek nom-nomane Raden anu Kresna? Raden Kresna iki Narayana. Duduk. Jari pinter, jari SSN, jari dalangi. Orang ngerti ndang apa? Nom-nomane Janaka sapa? Nom-nomane Permadi. Nom-nomane Kresna. Lho, aku tekan sama no jemale aku. Lah ya aku gak ngerti, Re. Nom-nomane Raden Kresna iki ya Jarwo. Sik to kok ngawur to iki. Jarwo, aku ya roh kuwi sekolah ning isi iki ngerti kuwi aku nom-nomane iki Jarwo. Nom-nomane Janaka kuwi Permadi nek nom-nomane Kresna kuwi Narayana. Dudu Jarwo, Mas. Coba. Takono. Bu panjenengan nembang luar kambang, Bu.
Lho, tekan buke iki lho. Lho, ibu iki sinden iki ro sampean iki ro. Tak matne aku kuwi ngelek. Tak mirengi sing tenanan iki. Kok ngono jare aku pinter. Heeh. Jenengan Bu, tapi. Ya wedi buke iki. Kok wedi to? Lah kok lekne namane kaya kelinci ngono ya. Ben mat ngono lho Bu, kok kaya kelinci. Tenan iki kaya kelinci tenan. Malah kelinci nek gak mbok los-los. Malah yo kae sampean. Aku malah dilirik karo melet. Eh, sinden sepo iki gak ngerti. Mangga Bu. Jarwa muda. Muda nesang. Prabu. Jadi kuliah ini ngisi mah Jarwo muda, mudane sang Prabu Kresno. Pinter siapa? Saman karaku. Jadi mudane Prabu Kresno ini Jarwo. Jarwo. Wah, lah ngono yo melu film lho Jarwo. Ayo. Kuwi jenenge Wangsalan. Oh, Wangsalan. Jarwo muda kuwi tegese ndek nom-nomane Kresno kuwi jenenge Narayana. Ayo ngawur. Jarwo. Yo sak dadi. Kalah to karo misormu kalah to. Ayo balesen. Balesen. Mbak Birgita nek iso pancen. Wong aku ora dijiwe tok kon bales. Lho. Ya kan bedhean. Aduh kepinteran iki lho Mas. IQ. Aduh IQ. Kowe kok nek kalah gelem aku goblok? Ya ya. Tenang. Oh, deal janji. Iki mau ora perkara wayang. Yeah. Wayang. Aku suspek teko apa ya? Lho. Apa wayang gamelan? Heeh. Aku peteko anu apa ya? Apa? Kewan-kewan. Ya, hewan-hewan. Oh, aku jurusan pertanian, Mas. Oke, okay, iya. Ana iya. Pekoro kewan apa lah? Iya, isi jurusan pertanian ya sampean. Kowe ngerti? Apa? Lu ngerti kurang? Ora. Padha. Lho. Piye to Mas, jare kewan-kewan? Aku rungu teko. Urung. Lah wis omong nek rungu teko. Iya, wis meneng aku. Bedane heeh. Manuk karo kucing. Nek manuk sikile loro, nek kucing sikile papat. Betul. Cekek. Ya toh Pak, betul ya Pak. Betul. Lah. Lah aku rasa kowe cah SD cah TK yo paham. Lho, jawaban yang spesifik to, Dik. Nek manuk mabur nggih. Lah. Kucing mio-mio. Nek manuk lah. Wes apa wes kalah wes aku kalah. Aku kalah to. Yo. Kowe ngerti kucing? Kucing? Kucing nek dilus-lus turu apa mlayu? Turu. Nek manuk, kowe ngerti kucing? Heeh. Kucing nek dilus-lus turu apa mlayu? Turu andani kok. Lho, manuke? Kowe ngerti kucing? Kucing kae nek dilus-lus turu. Turu. Lah nek manuk? Lah manuke? Lah manuke? Sing guyui karepmu piye jajal? Lah, lah sampeyan iki bedane. Bedane kucing karo manuk iki lho. Kucing nek dilus-lus turu. Lah iya lek manuk sak durunge dilus-lus wis mabur sik. Goblokmu. Weh. Lah wingi gak dadak guyung ngopo nek rembok manuk? Lho. Ya tak. Kowe kok tau lho anu kucing. Heh, kucing. Kucing iya. Aku mak diek ngono. Kowe kulino. Wis ya, Mas. Wis matur panglipur. Panglipur suka mari suka. Eh sik tak selingi maos anu nggih, layang nggih Mbak Bir. Nggih. Sugeng dalu, Pak Dalang, kula nyuwun gending. Podang kuning dibawani sesideman dibawani gending menika kagem warga weru Kang Sarto Bulak Mojo lan kagem Bapak RT RW ugi kagem panitia matur nuwun sugeng dalu lan sugeng amirsani. Mangga Mbak Bir milih podang kuning menapa sesideman. Podang kuning sesideman. Podang kuning kemawon. Oke. Podang kuning ngambil tirikane Dik ya Dik kelas ya. Masyaallah. Kok nek ngene kok adik kelasmu akeh mas. Alah sing gampang iki lho Mas. Nyapa Mas? Dosen. Ini Astabrata ya. Astabrata kepanjangan dari apa? Aku suka Birgita Ayu. Lah, dia kan iki lho karo padha nang. Kok yo muni berarti tenan to Mas? Ora, lha iki mengen anu to. Singkatane kuwi ya. Wedi dalang iki. Ora, nyapa wedi. Heeh, yo. Nganggo bawa. Dibawani. Oh, dibawani. Heeh, Mbak Bira ya. Slendro Mas ngomong. Wis. Kupingmu lho, Reng. Musok. Kuping mulu reng nemro lupa so nemro mau jadi nyongon nemro lah keduren lah nanti nemro lah
Mangga, Mbak. Nadyan wujud timong peksi. Tepuk tangan. Suarane apik wong sing ulang aku. Isi pro dadi ya. Iya. Mak warai mendem ya. Mana aku yang mendem kok gelem karo aku. Tak tahu apa ya. Yo. Rekae kowe gandrung aku ning aku menolak ngono ya. Oh. Drama teater kecil-kecilan. Yo, dadi aku kono seneng aku, ning aku rek karo menolak ngono lho modele. Terus iki Pak Dalange dadi apa? Alah sing nonton. Iya. Berarti cocok ngono ora? Ora usah, ora usah karo mlaku ngono ta. Oh iya iya. Aku sing menolak ya. Kowe sing seneng aku. Kowe gandrung aku. Iya iya. Rekae kowe kedanan aku ngono. Heeh iki. Mas Gareng. Alah aku gak seneng kowe. Mas Gareng aku terus nang karo kowe Mas Gareng. Aku tebas nang jajan, aku tebas nang motor, aku tebas nang mobil Mas Gareng. Ah ya, oke wong itu meteng nganggur. Lah kok meteng nganggur ya. Seneng ya seneng ya ora ngono kuwi. Lho, nek seneng mesti effort kok ne apa-apa. Ha, iki lho. Janji ya iki. Tak ningkih Kang Mas. Kowe besok yen takon tak karo. Mas. Bakal tak tukokno gelang sak on. Sek to Mas. Sak one. Sak onone. Oh ya. Malah jadi tambahi sak onone. Lah duwe ra enek kok sak on. Sak gram ora gablek aku. Itu gale cukup mong lo, tunggale cukup. Ya kuwi tunggale cukup ya iki cukup. Ngono ora ditapuk sendal. Iya cek krasa lan iku. Ya. Endi ki Mas? Halo. Iya. Manis nang sam. Ma ke kene iki kudu jinjit berarti rasa mbok conto ora aku nyoto jinjitmu mlo ke jinjit ngene nyak dhuwur kowe yo dianekinan padha kuwi apa mbah sapa kuwi jane kok iki lho tinggi badan oh iya ngene aku rada jinjit ngene lho Mas dadi kan ben iso dhuwure padha pikiranku kok ndi oh lah iki Joko ning ngeres primpen apa Pak primpen iya yo bir kita bareng kuwi nyapa aku wis yo terus Mas, aku kok kowe to? Piye? Wes kowe. Gantian. Jane aku iso ning gandeng. Ya wes sampean. Wong kok gak derai menang-menangan kowe. Gantian. Modal suara itu ku mobil. Duh. Lah biasa kan modal gareng itu ku apa? Aku modal suara padu dene. Lah tanggaku lak suarane ra penak. Lah aku ya kesalahan ngomongan nyeleki tak Mas. Iya, iya kahanan oke. Dik. Sombong iki nomor 1 nek kere keri ta mungkin. Penting gak sombong. Ya. Terus golek isi podang jen Ibu bunga hingga tiku nyanding bisa ono kowe iki nyapa? Mosok enek wong lanang nolak kok iso koyo cempih malah ngono. Padake wedhus. Lah ngene yang ini. Ya ditibake ya. Oke Pak Delang. Podang kuning langgam dulu. Yuk buka celuk, monggo dados. Esok awan ning omah.
kasih Mbak Birgita. Matur Mbah nuwun nok Birgita ya alon-alon lagi asal toro. Gandeng kancane yo akeh. Iya. Rak yo lir gumanti to yo Mas yo. Nggih, leres Mas Dadjak. Bocah kok ayune ngono upama manik ngono, manuk kok manik entek. Ki ngono cendrawasih. Oh, Mbak Birgita niku. Ceria bahagia wajahnya terlihat bersih. Oh, cendrawasih. Terus nek kidule Mbak Selgi, Mbak Selgi. Mbak nek kiki nganu kutilang darat. Ulu. Apakah arti dari kutilang darat? Kurus tinggi langsing dadanya rata. Oh, iya. Kurus tinggi langsing dadanya rata. Terus terus geser meneh. Kae podang kuning. Dulu. Kok podang kuning? Posturnya sedang, kulitnya bening. Wah, wow, podang kuning. Posturnya sedang, kulitnya bening. Terus Mbak Enggar, Mbak Enggar. Jalak Bali. Kok iso jalak Bali iki lho? Janda galak tapi baik sekali. Iso malas. Terus terakhir Bu E. Kae wis ra doyan manuk. Mbok liyane diimbake manuk iki ya ben adil siji manuk manuk kabeh. Nun sewu Ibu, tak sih kersa manuk. Omah kok Mas. Sakono to Bu nyekel omik to Bu. Ora gelem gedhe kok. Pripun pripun pripun. Syukur wae syukur. Nun sewu, napa tak sih seto manuk. Nggih mboten mesti ngoten. Kok iso mboten mesti Bu? Kok mboten mesti Bu? Ndelok cuaca. Wah. Iso ndelok cuaca lho. Oh terus yo pengalamane akeh kono kok. Mas aku diterusne Mas ya. Injih injih nderekaken nderekaken. Tak maca tak. Selingi dulu. Injih injih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Yucange. Kepanggih malih dalam rangka bersih dusun Bulak Mojo, Dusun Meru, Kelurahan Merungotok, Badhe nyuwun gending Caping Gunung, Podang Kuning ninggal katresnan sambel kemangi kalian kapilut kapilut kapilut. Gending menika katur dumateng para pamirsa sedaya. Pak Lurah Sarto setapipun. Sasampunipun bersih dusun mugi-mugi masyarakat diparingi sehat walafiat. Amin. Panjang umur kata rezeki. Amin. Ing ajeng tansah pinaringan rahayu selamat. Amin. Kalis nira sami kala. Amin. Ditebayaken balak bilai penyakit gudho sekolo musibah nopo ingkang dijaga bakal tineka. Amin ya rabbal alamin. Saking panitia RT 4 RW 1. Alhamdulillah. Ugi dalu niki Mas. Nggih nggih. Disponsori oleh toko Bu Sumiati. Oh. Toko Bu Sumiati? Lah kuwi enek tulisane toko Bu Sumiati. Gak ngosik to. Wis maca garing kok iso di awas tulisan toko Bu Sumiati iki lho. Mengko dor prese mobil putih ning jero. Ngawur mobile wong di dor presne. Anu ya, iki Mbak Anggun, Mbak Anggun. Mbak Anggun ingkang pundi piyayine nok? Heeh. Menika, menika. Oh, podang kuning. Ah, masyaallah nek mesem ngrontoke jantung kok, Pak. Kabeh-kabeh kok dilemayu, Mbak Bir kita mong dilemayu kuwi ana Mbak Anggun yo dilemayu. Lah teh ora piye to, Mas, Mas. Teh ora tak lemayu bojoku elek, Pak. Sepati ya, sepati jan. Oke. Mangga, ayo. Ringane bali yo tariku kecak wong mripatku yo blolok-blolok modele yo. Piye tarik kecak piye mong? Utuk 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 kowe. Iya iya. No, tarik kecak iki. Tarik kecak malah kaya wong-wongan sawah. Alah sak bahagia. Eh disapano disapano. Kuwi lujeng dalu nok. Iya. Kuwi daleme pundi nok? Waung. Hah? Waung. Heeh. Heh. Apa kuwi? Ngene iki apa to, Mas Gareng? Ngene iki apa mong? Ngene iki apa? Ali-ali. Oh. Eh, apa kok
muda gedingin ini lho. Gelang. Oh gelang, gelang. Hah? Ah. Gila apa? Wah. Namanya sinten? Namanya sinten? Kela Anggun Mas. Oh. Paras no. Kok mbok takoni kok wah. Nun sewu nok. Daleme pundi? Daleme pundi? Kela Telungagung Jawa Timur. Telungagung Jawa Timur. Nggih. Paras ya. Nun sewu nok paring asma sinten? Daleme, daleme pundi nok? Ongeung. Wah. Balik menora. Bareng petuk ngalek tok modele. Ya suwane pinten Mbak Anggun? Kula masih 22 Pak Dalang nembe. Kula datang mriki wau jam pinten? Kula 6:30 sudah sampai belakang panggung. Tekon ini. Ya suwane pinten? Oh, lah mrene apa? Au au. Hei. Suwen nok modele kok. Wis semua aku ngene semari, aku wis mari. Mbak Amini kok. Oh sing teko wong bagus wis saurin ridik. Bareng sing teko aku. Lah urung-urung wis mbok ngene-ngene mah. Wong ki aja pilih kasih, wong ki aja sok gampang ban cindemban silaten hamba ukapine. Buyuh, buyuh. Baleni Mas. Wong ki aja sok seneng pilih kasih, aja ban cindemban silaten, aja sok seneng bau kapine. Gak paham kowe cah nom-nom dora cetha saiki kok modele kok. Maksude ban cindemban silaten, cinde kuwi cinde lho nok. Cinde iki. Lah cinde iki. Nek sing anake sing apik terus dimban digendong cindhe penak. Nek sing anak gak disayang dimban siladan. Siladan ki pring sing disisiki tipis ya jenenge siladan. Kuwi iso mbeler dadi loro. Artine banjire banjilatan berarti pilih pilih kasih utawa bau kapine. Maksude bau kapine. Bau iki bau kapi kethek. Baune kethek kae dhuwur seh. Dadi nek karo anak-anake karo kancane aja sok seneng didhuwurke didhendekke kudu dipadak. Oke, oh. Duduk sama rata, berdiri bareng-bareng ngono kalau Mas. Mareh sama nelek tenan no Mas. Lho lah kok kowe sing kono mbok kowe elek kondo aku kok terah kok. Masam kowe tok, mbokku yo ngarani aku elek. Alah, alah ben bangga kowe puas yo. Sithik. Mbak Anggun, Mbak Anggun. Dalam. Ayo arep ngaturne napa niki? Mau pamundutane. Oh, kathah monggo. Dipilih. Napa? Kula kan dari Tulungagung. Oh ya, yang bernapaskan Tulungagung. Jaranan tadi ada ninggal katresna. Oh ya, boleh, heeh. Boleh nanti di jarane ya, Mas. Di jarane. Aku jaran lanang ya? Eh? Aku jaran lanang ya? Lengko. Aku numpaki sampean ngono. Kowe jaran wedok to ya aku sing numpak. Alah. Aku masih kecil. Hah? Iya memang prosesnya dari belajar dulu gampang nanti tak kasih tahu caranya. Ma, tidak mau. Wih apa jane kok iso prosesnya dari belajar dulu. Kuwi mak lho, wong urip lagi prosesnya belajar to Mas. Mas joget to joget. Joget jaranan oh, iya, iya. Lho. Oh, bilang dong dari tadi. Walah modele canom saiki ngeres kok modele. Tujune nom kuwi ndek mben saiki aku wis modele tetek atiku Mas. Aku wis tetek. Wis madhep mulon. Mat iki terus madhep mulon kok. Enggak. Maksudnya wis salat lima waktu madhep mulan wis tobat ngono Mas lek sampean. Aku nek ya ora. Lek madhep mulan ya apa sampean? Aku madhep mulan nguyuh kok ngene. Ono jare tobat. Yuk ninggal katresnan ya Mbak. Ninggal katresnan ya jalanan. Maka yuk cok. Heeh. Yuk tatas. Ah!
Ya. Ojo lali Mas Gareng, gabung. Gandeng lakone dawa perkara tembang liyane tutukne gara-gara ya. Injih, ketemu nanti gara-gara. Injih matur sembah nuwun nderekake. Iya, heeh. Nduk, piye? Nutuke lakon. Heeh. Cawe sesaji ingkang sinuwun, ayo tak dherekke, Mak. Ayo. Sing gender Mas Opi Chandra. Ayo. Kelangan pengender siji. Maka kapan niku dadi kewajiban baku nindake bersih desa, nindake bersih dusun ing pamrih supados menapa Mas Her? Mureh adoh sukar sakit dibake lancaran Mas Gareng oper ganti Gareng Wayang Wong. Oke. Ya. Glia glia ang glia u mangang karo. Jeng enjang
Wilujeng Wijang. Mas Dalang. Selamat pagi, good morning Mas Gareng. Nek pajar ya, Mas. Eh? Nek pajar ya. Sugeng pajar, mesti sugeng pajar. Pajar iki meh isuk ngono kae. Jam 5 ngono kae. Alhamdulillah seger waras nggih, Mas. Injih, seger waras. Bakune saged menikmati atas pemberian Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan syukur bilisan lan tumindake ya sing becik koyo sing jenengan atur ki ngarep mau. Leres. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun ngaso, Mas Gareng. Sawetawis, Mas. Wah, sampun dahar pun jangkep. Wajane wis tak niati aku. Nek wis kono perang aku arep bubuk keri-keri kesengsem karo sabetane. Wah, jane lok dasare dalang muda, dalange isih nom sih bergas perang yo. Wah, jan tas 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 tas. Luar biasa nih yo koyo sing tak kandhake ngarep mau. Apa? Anoman iki kurang sekti, kudune jotos pisan mati kudune. Cuma cek bolak-balik yo. Berarti kurang sekti ya. Kurang sekti. Ya tak owahi esuk. Esuk jotos pisan mati ngoten. Mati ya, terus momo waktu nih jadi sih tambani. Tambani udah pernah, terus meneh. Mati neng. Iya. Jadi sih diulur ulur lain nambani gue, coba dibicetin aja. Sewengi gur nambani, bay. Luar biasa mereka. Tak sih, kata ingkang memonitor lumantar YouTube. Leres kejauh nonton YouTube ingin sami lenggah mereka gue tak sih kepak mas. Iya, masih 2000 lebih pasang mata. Alhamdulillah niku nandhake meratandani kathah ing tresna kalih panjenengan. Mboten namung kula, nek kula niku namung napa to? Tresna kalian kanca-kanca Astabrata. Utamanipun panjenengan Mas Gareng. Lha nek aku ora gunggu pelengkap to, Mas, wong jane tanpa aku penonton ya pun luar biasa ning pamriye ben aku ya keduman rejeki aku mulo melu rene nusul. Mangaten. Astabrata wis kondang kawentar, ora usah nganggo Gareng jane wis apik wis lucu ning ben ngedum rejeki karo kancane aku teko kene ngono to, Mas. Oh, berarti sing utama Sanggar Astabrata. Asli sing utama tetep Astabrata. Berarti umpama taun ngarep wayangan meneh tanpa Mas Gareng ora apa-apa to? Ora apa-apa, Mas. Ini kan wong apik kuwi nek iso sing ngadum rejeki karo kancane. Mosok kok gadang dhewe tak kandake mau to. Nek rejekimu ki 10.000, aja nggayuh 20. Upama kowe entuk 30 ora urung kuwi ya disudo karo Gusti Allah, mbok kesehatanmu ora bener, kok mbok apa enek masalah. Ngono lho, Mas. Dadi wong kuwi sing sak lugune wae ben ora kena masalah, nek entuk 10, mek 10, jatahe wong kuwehno aku ngono lho, Mas. Oh. Dadi aku tau ngarep tetep ketut. Wong kandhane sing mayang aku kuwi kok Gareng kok. Oh iya. Ayo cek eling ya. Tak eling-eling kok esuk ben taun ngarep aku rene kok gak kendalang titeni. Iya. Siap, yuk. Lagi sinden oke sing diurung. Ije, nembang. Nanduk ke kalau bawa yang tembang-tembang dereng. Ayo. Udari tak sekata. Derek ingin kunti bukan yang jahen niki. Niki sini sinden patok bangkrong Astabrata niku kata sing izin jadi niki. Oh ngota. Bukan nopo-nopo. Ije, bukan terus boyong nopo. Yo panjang kewajiban ayahane kata kok yo. Nah iya. Yo, iki mau siapa sing durung nembang? Sel. Selgi. Selgi Aprilia, mosok rapal to, Mas. Nah iya. Aku tuh apal kok. Ayo berdiri ya, durung nanti ketemu kok. Nggih. Nggih, mboten usah disepoti. Ora usah. Cah anyar ki alon-alon kene nak. Lah anyar lho ki. Saman kok ngelem ngono, Dik. Mosok muni apa, Dik mau? Piye, Nak? Mau muni apa, manuk apa mau? Lho. Endi? Dik mau iki. Doro, Mang. Oh, apa artine? Doro ki nek dicedaki mabur meneh. Dicedaki mabur. Enggak saman megak muni ngono kok. Kutilang darat. Lha kuwi lho. Kutilang darat mau, Mbak. Kutilang darat ki. Heeh, apa? Tilang desa lho, no, api. Oh, lah, Dik mau gak ngono, Dik mau. Mau jari kurus tinggi langsing dadar rata lho, Mang. Ora saiki karo. Nakal sama dek mau, gue di nerangin orang tau gitu. Alah leh mau gede medun sedih mau bersubal no. Masa. Mbak Yu, Selgi dalam kutino. Kulo ke Diri Kota. Gudangi tahu. Alhamdulillah. Mampir, nama boten mas. Pribun. Mampir nama boten. Kotak-kotak mawon. Lha kok piye mbak iki? Dhewean. Heeh. Nek dhewe aku gelem mampir. Lha kok sama diuring-uring bojone piye?
bujuni sopo? Ya bujuni sampean to, jurine mau anak sitok wesan. Nek bojoku wis rapati gateke no, janji aku balik go duwe aman ngono pokoke. Aman, oke. Ya wis aku mampir ya, Mas. Oke. Tak sambele nyon sambel apa? Aku gak dian pedes sih, Nok. Lah terus dene apa? Anu le. Opor ya, opor. Opor. Boyo mam. Loh ngene ae aku gelem sambel ke. Lah terus ning sing ngulek aku. Oh, aku gak ngongkon asine mek ngongkon gak ngongkon maem isah-isah tok. Ora apa-apa isah-isah aku ya gelem nek piringe kowe. Alah alah alah. Ujung-ujunge kok mesti departemen perkonoan to. Ha wong lanang karo wedok nek petuk nek aku ya apa to, Mas? Lah aku lagi ngeroh lho, Mas. Ora ngerti cah anom. Sama dudui. Ora apa-apa, kok gampang kok tak privat, tak privat. Ayo menampilkan karya terbaikmu. Nah, oh, kebisan, iya. Kebisan, kebisan. Niki... Sing bawa sih, Mbak. Oh, sing bawa, sing mat-mata halus, halus, halus. Iya. Kula tak pangkurina samawan. Loh, boleh. Wah, cocok. Iya. Matur karo sing ngendir, Mas. Nggih, Mas. Nang pedalangan lho. Mas DG. Mas sinten? DG. DG, DG Mas sinten? Dalang to. DG. Utu. DG. Ya. Delok. Eh. Apa ki lomba lesi bocah iki? Oh, balesi ya ya ya. Ngambil tintingan iki. Pun. Rinasa. Saya kan ya balik ya, Mas. Keliru. Ora apa-apa jane padha. Lah ya. Piye kok? Ya beda piye. Sing salahe anu lho operator son lho. Son sing salah. Kleru. Heeh. Banget ten. Sentimen lho ketok ya. Sama lah muter-muter kini jane apa wis bener to, Mas? Ya. Pipi. Yo yo Mas yo. Ya. Nah, nek iki gelem iki, gelem iki. Rinasa. Saya kan rasa sawi pun mboten bawa lho Pak. Wes pokoke janji gelem melu astabrata. Dibawa-bawa. Enggak dibawa-bawane nak. Lah suwe ora bawa to. Lah iya kok iki pokoke digawe. Pamane wayangane ora apik kan diapik-apike. Iya apik-apik. Suwe ora bawa di apik-apikne dibawa-bawane, Deng. Iya. Iya. Iku khusus kesan iku. Becik gawe. Apa ya Pak Dalang? Apa nong apa? Jadi cengkok sendal pancing. Belum ada yang nong. Iya. Ngenteng. Yeah. Tuku apa? Tuku bayak dulu, Nok. Oh iya. Rino.
tresnani lahir batin pangkurinoso nggih mangga di ngenteni mawon. Oke, siap. Siap bajut ya ngenteni. Ya. Nek gak aken kok sing kepenakno. Iya. Ya hen iki pokoke melaras mat-matan kok. Wadah iya. Tres. Yo wis guru to. Ya. Maka aku ngenteni tekamu. Ugi katur para pamirsa ingkang tak senenggani khususe bapak ketua panitia Pak Sucitra untuk menawi tak sih kepareng nenggani berkahi mugi saged dados jampining saya alhamdulillah tambo kesel semangga ya dilanjut ya kledang kledang gae Jok Sutresno Budoyo yang memonitor lemantar channel YouTube lek-lek arti rakatan sesarengan Temanggung menyapa. Oke Terima kasih.
pun ngeten mawon. Barenge soal e dadi lho sampean kok ganti wong geng anu geng muni kok. Keju. Iso keju gitu. Ya dintake. Ah, Kledang kledang kae tetep Mbak Selgi Aprilia ketembangan iki mau langgame angenteni larase pelok parti 6. Wedah, kawitan bawanipun pangkur rinoso larasipun campur wau. Oh iya. Ora apa-apa, dilanjut. Nggih, alon-alon matur. Menyelam kapan. Sambil minum arak. Pinter. Air. Wong ibu aja koyok ngono Mas, kuwi larangane agama, larangane negara. Gak oleh ya ngombe ya. Ora oleh. Nah, nek sisane kene aku sithik. Malah. Ora kena, ora kena. Mbak Enggar. Mbak Enggar iki pundi piye ngono? Lah kok gak menika Jalak Bali. Menika Bu Guru menika. Wah. Bengi nyinden awan mulang. Alhamdulillah dobel bayane. Kayane mlumpuk. Rekoso ndi bojo guru Mas, mula biyen moh. Rekosone terus mundi. Guru malah sabar lho. Sabar opo? Lagi rampung ayo diulang lagi. Lah nek remedi yo diulang ta wong wong ora penak yo diulang. Wah, bojo guru. Menika sedelo setitik wanci meneh Mbak Enggar menika apala krama lho Mas. Pun iki tak selamban. Mamban bulan depan. Bulan depan wis gak lamban. Wayangan ya, Nak? Nggih. Jenengan? Yo. Sing 2,5 juta ngono malho. Yo. Sik 2,5 juta iki lah grupmu piye? Grup pengrawitmu piye? Pengrawite jare 2,5 juta. Kuwi pengrawite iki cok model cokekan apa jangkep ngeten? Alah. Nek tanggapan larang ini kotake kayu. Oh, kotake kayu. Dan 2,5 juta. Embere atus sak cilik lho, Mas. Bak lho. Panjake terus pundi? Orang nggo panjak ana? Orang nggo panjak. Piringane nggo cangkem tok. Tok tok ndok tok tok. Ya, sing gene live TikTok ngene lho. Lah iya gene kok ya ngerti. Aku terinspirasi kae kok, Mas. Tok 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 ngono kok. Sing nonton wakusan. Gebre print-printan ngono dhewe nggo. Iya. Sampeyan ngerti gak aku sampean rapi kali sinten? Lah, ora ngerti to ono. Wong yo lagi sepisan iki melu. Penuk pisan kok yo ora kok teges tambu iki yo pancen runate weruh. Durung ngerti? Dereng ngertos. Kali sing ngebas. Oh, aku ngerti, Mas. Sopo? Mesti kowe sugih mesti. Bengkoke akeh bengkoke. Aja sugih. Lah mosok kene gelem karo kono. Hei, iso. Kuwi malah ngono kuwi wong sepuh iki asepe ampuh. Lah iya. Ditakoni to Mas Gareng karo sing pundi? Nuwun sewu, Mbak. Mbok menawi kersanipun sami tepang iki teng bencing badhe palakrama kalih sinten? Kalih tiyang mriki mawon. Oh, alah wong kene. Wong kene. Daleme. Daleme mriki ning panggung maksudnya Mas. Wong kene iki lagi kancane dhewe. Oh, kancane dhewe. Sik tak deloke sik. Bedeken sing. Bedeken jajal. Bedeken sik. Aku mau setrum awake to. Gak nek sing ngeneng ora mungkin. Nek sing ngeneng ora ngantukan bocahe kok. Lah kok gegek rapi karo kene malam pertama kok wis keturu. Ulangi piye? Ulangi lagi. Ora sing ngeneng. Karo sing ndi? Ayo bedeken. Nek sing ngiter ora ketoke. Penyebabe kok ora mungkin. Nek dulu piye ini pawakane setia kira wis digarwa iki ya sinten. Setia model ora. Sing bonang ketoke. Sing bonang sendi loro. Loro sing bonang. Kayak bonang penerus ki bonang. Lah iya toh? Iya toh? Betul. Iya ngono ae lho. Iya toh? Diulangi lagi. Dudu. Sing dijajal. Titikane apa kok iso sing bonang? Heeh, nyapa kok iso sing bonang? Kok iso ngerti sing bonang? Ket mong klirik kene terus lho. Konangan ya, Mas. Aku iso wengi iki mau ya anu lho. Sing nyetrum bir kita iki lho.
Nah, kayak iki mong titik aneh aku. Senyet langsung iki. Ngono. Memberi ide. Iya, memberi ide. Sing di jajal. Mosok jenenge Suroto. Mosok ora aku ngerti wis iki 100% deal. Ndi, sing ndi? Sing grebab. Dengi kleru tenan. Kleru Dengi kleru celok sayang ini. Kleru wong celok sayang. Salah. Lu cek salah. Cek salah ne. Padahal tak pilih sing bagus-bagus lho. Kuwi jadi itu rapi ora to iki. Iki mos tak pilih sing bagus iki sesane elek tok lho iki. Tenan ya Allah kok elek tok. Si jingkas jajal. Sik sing ndi yo. Nah operator gak cah iki video kelan terus cedek, cah terus. Heeh. Tak ganti to. Tak ada nih Mas, tukang sonnya Joni Koniko, tukang son kok kok edan penyanyi entek son Mas Kadol anjani. Layak no sore ini alatnya dikurangi. Kadol nih tukang son angger edan sih dan Kadol Mas Kadol. Anjani. Alatnya angger detek kau nih, anu sarone kok ramel bu, neng buang wes banter neng buang. Walah, yes tutup no Mas tutup no. Orang nanti saurane kok sing buang sing penting ini jeru. Kupo karo nek. Bisa orang aku pas gak ngerti aku. Pas gak ngerti. Iki njaluk. Engko laruh dhewe, Mas. Ya, engko dikabari aku ya. Heeh, dikabari. Daleme pundi nak, daleme pundi? Kula. Sing kula napa calon kula? Masyaallah, wong sing tak takoki kene, takok calonmu ngopo? Oh, calone rungruh lho. Tunggu kok. Kula renganjuk mriki mawon Rejoso. Rejoso. Oh, Rejoso iki, Rejoso. Gayane ngajuke pundi bareng Rejoso ora ngerti. Rejoso pundi? Guyangan ngalor. Guyangan? Ngalor. Nek guyangan malah apa lah aku. Aku nek metu pun teko kono ana. Nggih. Mbak Enggar ngeratani berpacu dalam melodi. Nggih, siap karepen penabuhe lereng. Wow, Lestari sampun namunan sampun terus apa nih Mas ya Mas? Doa lah. Kitir sumilir wis tambangan wis. Anu sing berbahasa Indonesia ya Mas, gak apa Mas? Apa kuwi? Salammu sendiri. Eh? Oh, salammu sendiri. Ngerti ora Mas Jajab? Alah aku nek lagu-lagu ngene iki ning aku kok di luar kepala Mas. Oh sing bernapaskan musik ini wis di luar kepala. Alah di luar kepala. Dadi blas gak enak senang jero ngene gak enak blas wis. Dadi di luar kabeh. Aku ya tau pirsa jenengan Mas? Tau ngertos jenengan? Dah, iki mau ora mbok pilih lho Mas. Iki mau ora mbok pilih lho. Lah cah cilik yo mosok yo pirang. Orang kok ngenyek aku biar rabi yo jek semene Mas. Lah ya bojone gede. Aku rabi tanggalnya 30 Agustus. Pas Agustusan aku dipacai dandan wong lanang kono kae Mas nganggo jas nganggo blangkon bojoku yo. Lah kok tangga-tangga gak percaya to. Lho, iki mosok pe karnaval. Dikira ngono. Iya. Ora rabi yo Mas yo. Ora rabi tenan ta? Kan kok rabi yo. Heeh. Rabimu kapan Mas? Rabimu kapan? Ulan ngarep. Oh, barengene. Bareng iki. Oh iya. Bareng kene. Barengene. Bareng iki, heeh. Denge bareng. Tanggale bareng. Mrene beda nggon. Kacek. Sitoke ning kraton, bae ning kamar. Oh ngono. Iya. Kapan meteng ngene ngono. Lah sitok ning kraton lho, sitok ning kamar lho. Apa iki mung salammu? Salammu sendiri. Oh, salahmu. Salahmu sendiri. Salammu dhewe. Enak, Mas. Nek gawe nang di jamur ora salah dhewe. Hey! Kita harapkan satu artis yang cantik di sini. Oke. Satu dokter ini ada. Yo. Sabar ku untukmu
kasih Mbak Enggar. Iki mau Mbak Enggar. Gandeng kowe calone bakal omah-omah ki abot sanggane. Ha nggih. Yen nganti ana tukar padune anggap wae kuwi dadi kembange wong omah-omah. Wong tukar padu kuwi ora iso dihindari ning nek iso ndang ditampungke. Paring ana resep-resep ne lho Mas. Lah resep ngene nok, besok wong omah-omah kuwi mesti kepengin duwe keturunan. Kepengin duwe anak. Nek kowe kepengin duwe anak lanang. Omonge wong iki ilmu tuwa lho nok. Kancaku ora tak critani. Nek kepengin kagungan putra kakung, kepengin duwe anak lanang kuwi garwane kon acak saka tengen teko tengah mandek. Terus nek wis rampung medun kiwa, insyaallah dikersake Gusti Allah besok kok anak-anak lanang. Jenengan baleni. Nek kepengin duwe anak lanang, acak munggah saka tengen. Tengen teko tengah mandek medune saka liwat kiwa. Insyaallah nek dikersake Gusti Allah besok putra lanang. Lanang. Nek kepengin wedok, acak saka kiwa teko tengah mandek medune tengen. Nek dikersake Gusti Allah besok anake wedo. Ning nek kepengin iso pacaran sik ngono kae ben kagungan putra, sok-sok rak ngono. Nggih. Aja sik ben iso pacaran. Tegese ya dicegati ngono kae. Dicegati. Carane kuwi munggah saka tengen teko tengah bablas ngiwo, gak usah mandek. Jadi saka tengen bablas ngiwo. Dadi aja mandek, aja mandek. Ning tengah gak usah mandek. Gak usah mandek, nek mandek dadi engko masalahe. Oh, ngaten. Teko anu langsung. Aku ra mudeng, Mbak Ega. Aku yo ora e majan. Ngelmu tuwa, Mas. Oh, yeah. Tapi tak cobone. Yo aja sik to. Maksudnya ulang arep to. Ulang arep yo to. Kuamplok pisan engko malah. Cek layak lah, sak itu modele ngene iki kabeh. Tujuhnya orang kenal aku kowe ndo. Lah iya nek kenal ngopo? Ak momong ndek iki iki. Ora ana kenal ngono kuwi. Ora kenal ya nak ya. Larangane aku ora kenal. Kepok single wong lanang sing dudu muhrim kuwi haram. Tul. Lebih baik kita dicocok mata dengan apa jenis kuwi? Apa jenis kuwi? Jarum, daripada harus bersentuhan dengan bukan muhrim. Hukume agama sing tak rasuk ngono. Oh, ngaten. Sami, Mas. Lah rek yo ngaten. Agama sing kula rasuk nggih ngaten. Alhamdulillah. Kula kok nganti nggih rekaman, nok nggih lakaman kok lagu nyanyi kok rangkul-rangkulan. Astagfirullah. Niku nggih nyocok mata nek neraka mesti dicocok pamutar duwe timbang kok nggih rekaman video di syuting klip ngono kae nggih lagu mbang di romantis. Lah. Lah. Cocok. Dicocok mripate tangane dibondo ya. Yeah, gini ngerti ya ora? Heeh. Contone ya enek ngono kuwi. Kula aja ditiru ya. Iya aja ditiru. Dicocok mripate. Tak tiru lenggah sawang. Pater nuwun. Masyaallah Mbak Enggar kalau nggih. Nggih Bu Guru. Enggar. Terakhir-terakhir. Oh, jeng. Mbak Bir kita karo Mbak. Monggo. Anggun bebarengan berdua. Terus jawab ingkang ireng menika kidul nggih. Mereka paling asma bu, sinten kalau dering tepang kemanipun. Loh, yuk tepangan dong, mendekat. Betul apa? Orang apa, tanya sendiri. Anu, asma sinten. Nuhun sewu wilujeng dalu ibu. Jojo. Saya sopan. Aku paham yo. Anggap ya ingin gini, gak alon-alon ini bahaya. Wilujeng dalu ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Salah. Yuh, saya kayak peduk demit malah harap moco surat ayat kursi dong. Wilujeng dalu ibu. Wilujeng dalu mas Gareng. Derek ditepang paring asmo sinten ibu? Paring asmo Parsinem. Wah iya. Jeneng niku Kinarya Jopo. Asmo Kinarya Jopo. Enten artine? Nggih. Parsinem. Paring. Paring si siji paring siji nem nambah paring siji nambah tegese nambah ingkang nambah marang Gusti ingkang peparing ingkang moho sawiji siji ingkang peparing niki Bu Parsinem mesti lahirin ing Jawa leres to ji lahirin mesti ing Jawa. Dan nek mboten teng Jawa nek lair ning Inggris jenenge Parsisik. Oh. Napa niku? Sik 6. 6 isik. Oh iya. Mula Bu Parsinem lair ning Jawa. Jenengan lair ning Inggris Parsisik. Oh. Mergo sik iki artine 6. Oh iya. Nek teng Arab, teng Arab. Wah. Yo iya. Nek teng Arab. Heh. Teng Arab. Lah apa lah opo yang tak teko Arab? Wong Inggris ora kaget. Ya kula tangklet kok. Ya gak usah aku gak tau teko Arab kok. Ya. Lah nek ning Jepang ya beda neh. Apa kenapa? Parsi.
Wes yo ngateku. Nene teng Cina. Alah yo tunggal iku mang. Ning nuwun sewu alhamdulillah berkah iki Ibu nggih. Ya no. Ngomong karo putra niki nggih kaya sing nom iki ditulat ibuke, piyaine suarane yo luar biasa apik. Tujune jenengan pun rodok sepuh bu upama ojek nom tak pek bojo. Nyang po. Tak pek bojo. Heeh. Kesenengan aku no. Lha. Ora kesenengan kowe ne biasane ngono lho, kesenengan aku lho. Kok malah kesenengan? Yo seneng aku lho Bu. Lho aku cita-cita nduwe bojo sing lemu ngene iki kok. Lah napa? Lho nek lemu tak ejono cili-cili kan entuk loro to Bu. Tapi no kono. Lah mulo kuwi, burun piwo ora pek bojo. Padakne wedhus. Yen nek yo sapa pinten, umur pinten? Nggih. Kula 50 gangsal. Lah pas iki 5 taun kas entuk 30-an loro. Padakne wedhus. Masyaallah yo boten no. Berkahipun nggih Bu. Alhamdulillah. Dalemipun pundi dalemipun? Lho nganjuk mriki. Oh, nganjukipun pundi? Kedung dawa. Alah cedak ngene kula. Lah napa? Ngene kula ndek dungdek kula. Kedung dawa. Luar biasa niku. Luar biasa hamber kai. Yo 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 yo. Agar karo. Iki dung ciut iki. Iki dung ciut. Dalnya kok kedung ciut. Ya pokoke loro iki dung ciut pokoke dung ciut iki. Berarti kedung. Nek dilengkas kuwi ya dung ombo kuwi. Wes Mbak Bir kita. Mbak Bir kita, ayo berjanji kok berjanji. Perjanjian kedua. Berjanji nek koyo arep maca selawat to. Berjanji. Ayo berjanji nek arep kesepakatan berdua apa yo sing kompak. Bukan rapat-rapat. Lagune pon Ampun, sampun konfirmasi. Ampun konfirmasi malah liwat batin to Mas. Nggih. Dari pati. Oh iya. Sri Uning Mas. Betul. Jauh. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur. Injih. Ingkang baku Mas Gareng ndonga menapa kagem para warga masyarakat Weru kang sarta Bulakmojo ingkang sakmangke sampun kasembatan ngadani bersih dusun semangga. Injih mugi pikantuk berkahing Gusti lumantar tirakatan wungun cagak lek wonten dalu kalenggan samangke sedaya warga pinaringan berkah barokah. Amin. Inepi saking syukur sakit cinaketo ing bagya mulya. Amin. Jumbu kang ginayuh gagah kang cinangkah basuki kang kaestri sembodo kang cinongko. Amin. Iwon dini kulo namung iwon pangestu kagem para warga mbok menangin kulo nyambut damel paling ono lancar gangsar. Amin. Ngaten nggih Mas. Kladu ing tembung kitaling basa klenggono kiranging subosita andhaping pawiyatan cubluing pangertosan kulo nyuwun samudraning pangaksama. Nggih. Tuku tahu di Kediri, bila ada waktu kita bertemu kembali. Amin ya robbal alamin. Jadi 6 likur Mas Ning dilalah tumbuh. Iya. Rapopo. Si ukeh tanggalane. Ya ukeh nek ra dikeki ya arep ngopo aku. Amin berkah barokah. Ya, tawon ana tupe, lakon ana tutuke.